Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kali ini apa ini? Malam-malam sih. Malam-malam mau apa sih? Mau ada chef. Mau chef. Wede. King, bro. Wis. Ada chef itong ini. Chef itong. Masak apa, King? Masak ini ceritanya mau masak anu, bro. Mentok penguk. Mentok penguk. Kale ngawur. Wede. Ngawur iki. Ih, bancos nanti bancos kali celuk. Murah rene. Ya, King. Apa? Perasaanmu gimana, King? Dari tadi kamu? Dari mana tadi, woi? Dari mana? Dari sini loh. Pengen golek bumbu. Mau lo? Mau lo? Ndi? Mau lo? Mau ning ndi? Seko ndi? Lor mau lo? Oh, Pejati. Wede. Mau golek sapa? Ini siapa? Cik Sri. Wede. Dek Sri ya? Nyeluk Dek Sri. Wede. So ben ya. Misal sido, yo ra. Ini masak nih, kowe ning mburi ini mandor ini cocok. Iya toh? Iya ra toh? Karo digoceki. Apa nih? Burine. Sapa omonganmu, Bro? Omonganmu gak oleh, Bro. Gak oleh iki, Bro. King. Apa omongane sing ngene? Iki. King mau karo mul, bro. Yo. Iya. King Gareth, bro. Iki sapa jenenge, Bro? King Gareth. King Gareth. Iya. Masa King Gareth King? Masmu lo mepe terus, mepe gabah terus. Aku ora tau terus kowe mepe. Ya aku mepe aku sing ngangkap. Weh, tenan po ora? Tera dipelok. Wis ora gak roh iki to. Dipelok to. Wis tak plok kok. Yo dipelok neh to. Wis bar kok. Kowe ki aku roh kae. Celorengan angin sih. Kapan? Iya toh. Oh. Ndi aku? Nang ngene Tiara. Wong iki gak bagus, wong Ilyas. Ndi kapan? Rorengan. Dina apa? Dek ingi ya? Iya, dengan Dek ingi. Ajenku nyapa cah iki? kasih Mas Tele siap to aku. Siap. Udu maste kae seseorang. Lah seseorang kae. Oh, masih aku gak ngongkon ji ngono kok. Iya. Seseorang. Wis ki ngenteni. Aku siap to kan seseorang. Seseorang siap toh, cair kok. Banyak sih. 100. Yo gur bederan ngono tok terus moro ngene Tiara. Masa apa bos itong? Anu, wis cari-cari. Iki. Cetek. Duh piye iki jur arek. Bumbune nak kadung gelem golek nasuh. Kabeh digawa rene. Nek kadung lengkap wis resik bro saiki bro. Yo bar anu gak diresiki piye. Kamu enak. Apa? Bar masa gak diresiki piye. Anu kabeh. Bro masak bro, tong bro masak bebek penguk. Aku ora wingi ngece muji we. Ji ngece kowe ji. Iki aku. Masak bebek penguk. Sapro ngece terus ji. Ece. Wong ke bebek kok muji lho. Sing penguk kae? Terus sing masak ngono ya Ji ya. Yo ora wong ke wis dibakar barang kok. Kalau wis dianu, wis diselamat barang. Ya ya diselamat ya. Oh. Di itang. Piye tong? Besok acaranya apa tong? Tong. Tong. Besok nek sawah. Ini sawah bro. Traktor digawa dari sore. Iya. Ya isuk. Isuk ning ndi? Ganti nanti. Tatman. Wonten Jogging esuk. Tenang ya. Tenang ya. Tapura apa ndi? Monggo stadion. Lah kowe njalukmu ndi? Tak senengmu. Oh.
Wis sepatuan apa ora? Aku ya nggak foto ini kok. Lah nyapa sepatu murah mok nggo? Aku di Kowe tau duwe sepatu ngono kok. kayak sepatu opo tuh anu sesek. King lho, Bro. King. Mosok kowe nek tak gawe kala-kala ngono ki suci. Ora nyapa to. Ora to? Ora. Saya tunjuk arahnya ben mbok pakan aku terus kowe pak. Ya. Saiki roh ya wis saiki ya. Lah aku terekang kamu ya roh to. Kuwi adikku. Adikku ya kowe. Ya Kak. Halo kakak. Ala Dik. Itu. Ngono adikmu ilang ke gak mau goleki. Ah, Dik ilang. Aku piye? Wah, aku ora roh dalane. Ya. Aku pas budal ke lho, roh muji. Bengok iku. Roh. Aku ji, aku ngono ya. Iya. Saiki muji nek isuk, Bro. Nek musik yang biasa, tempat seperti semula digerdu. Iya. Semula ya biasa loh. Gerdu. Terus habis gerdu di mana, King? Warung. Warung siapa? Hah? Suti. Warung Suti, warunge Titek kuwi. Titek? Warung Pelah. Warung Bulu dan seterusnya. Di King lo, Bro. Ajan YouTube bayaran ra, King? Bu, karo. Aduh, Aku kayak Jawa. iki mosok gak jauh bayaran sih. Yang penting Ya ya, penting opo. Ya, Bu. Alhamdulillah. alhamdulillah. Ceritane King, Bro. Dhisik dadi apa? Di challenge, King. Ya saiki ra tau anu ya, ketemu bos koret ya. Ora saya tak blok gak gelem Mas. Masa arep oprok ra gelem? Ayo. Sini Mas Teh. Kawan, gak gelem tak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Oh, mau apa ndek iki, ndek iki. ada ingin aneh kan ngono toh. Ngeteri kayu kae. Hah? Ngeteri kayu. Wah, kok kalau gak koret. Budi iki kan gak koret. Itu sapa? Mosok koret gak tangi? Di kuwi arepe awiji Dianduk. Oh, koret gak tangi ceritane. Segone cek berapa? Juk akeh. Dia dirimu cinta. Nek entek porsi entek aku gurmane sithik-sithik segone ci. Aku ra mangan malah. Ora man sego. Gak iki kok oleh mangan sego. tempat. Wis mana cilik le wetenge. Iki lho ci piye ci? Dino blas gak man sego lho. Iya. Enggak kepikiran kok. Kepikiran sapa? Ya mbok kok pikir yo kewane kok omah. Iya kok. Kewan iki kok isuk turu. Aku pakane ijik ora ya. Metu kok ngono utama ya. Ijik ora ulah. Mana kok sih? Hah? Mana ci? Alhamdulillah. Alhamdulillah ci. Kaya lagi. Yo nek senuku to Ci. Tapi tetep eneng. Jenenge wong dodolan nek sampeyan tuku yo iki. Tetep eneng. Kuwi mbok online kok. Online ning ndi? Nggo Facebook, Gak Instagram, Kurang kecap. urung kan. Bandinge aja. TikTok, suwi ben anu kok. Iki, Bro. Kecilin anu nih. Jarane oh ning ndi aku ra ro. Apa nih? Apa? Di situ apa? Itu Oh iya aja. gede kayak. Kok tidak tahu itu Iya, dipindah sih. Dipindah King. Dipindah sih. Wong, halo. Kong. Ini ada di sini. Kalau tidak ada gimana itu? Iya. Yo, Iki lho, Bro, lagi bos. lagi teko kok. Kan jan kapur. Gendaan sik paling muji mah. Ajane kurang iki. Ya ini masih tang ini rada udah kepikiran. Wah, ya. Itu wajan kecil kok bisa kurang jatuh piye ngono kan nggak mikir dia. Gue sing sak mikir sapa? Muji lah. Muji lah. Tahu di sana. Kok gak dicari? Ya aku ra ro kok. Nggak tahu. Nggak tahu. Sudah lama kau di sini, masa kau lali? Udah suwi gak masak sih. Ya, wilo. Gawe lho. Kan wilo. Tra- Sudah masak. Bro. Masak suwi gak masak sih. Hmm. Kong, Kok mesti ngono kok mesti ngono to jare. Tapi to Kong. Nah, itu kan nggak jatuh. Wis mbayangne bos, kok seri masak ning kene. Taruh dijengkekno deh. Omong kamu loh. Ngawur sih omongane sih. Kowe sing ngomong sapa pisanan? Yo kuwi, Lah, yo. kuwi. Bubar terus mbok terus kok kowe. Ya aku kan terusno cacah. Lah, wilo.
Oh, bro. Oh, enak tutup sih sekarang. Kowe kok dadi mandori Sri. King. King. King Gareth. Iya. Ganteng ya, bro, King, bro. Bos kalopmu ketemu. Apa tuh? Ki bro, King bro. Jadi King mau berbunga-bunga. Oh, King. Kuwi nggo telenan, King. Ya kondi. Tuku to. Ini Kuwi ada tulisane to. teko ini di kono itu kok. Enggak iso ngomong gitu loh. Bos, Apa ya? kalep Terus apa? cadangan. Masa temu? Kalau cadangan dulu, Iya. pancingnya. Ning kono Jadi apa? ada ya ger. Yo, ini udah tuh. Neng dia jam gue kan. Lah golekno. Di kok. Sing ngerti kan dirimu bos bukan diriku. Ya, bro, wis mateng, bro. Kok mateng piye to? Mobil tenan. Yes. Bro. Iki mau ceritane, ceritane masak. Masak apa, Tong? Bebek. Masak bebek. Gak penguk Tapi penguk. Mentok penguk. Bebek minum. Mentok Penguk. apa? Penguk. Penguk. Nah, terima kasih ya bro ya sudah menonton vlog ini. Apabila ada salah kata, mohon maaf sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wek, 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 wek.